Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila sirati mustaqim wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa alla mustaqimu 'ala thirati la asqaynahum ma'an wa rawa. Dumateng para alim, para santen, kiai, lajeng para ikhwan akhwat, khususipun kelompok wonten kecamatan Warurejo. Para jamaah riyadhah khususipun lajeng dumateng pengurus Yamatin Kabupaten Brebes. Lan malih khususipun dumateng Bapak ingkang sami hadir wonten mriki, mugi-mugi napa-napa ingkang kula panjenengan ajeng-ajeng kelebaran karomah niki dadi sebab terwujud, tegese berhasil. Insyaallah menawi saged netepi napa ingkang dados wasiat dulu kita lewat kami, amalkan thariqah kita, maksudnya kalimat thayyibah lan ismudzat dengan sungguh-sungguh untuk mencapai kebahagiaan zahir lan juga batin, dunia lan juga akhirat. Niki doa lan nyuwune guru. Jadi maksudnya nek oleh ngamal teman, insya Allah mboten enten perkawis sing oleh kula panjenengan susahaken, rungsep ilang rungsepi. Niku ingkang insya Allah kanthi mudawama ajeg sebab syaratnya telu. Siji oleh lakoni niku kudune bener-bener kelawan sidqi. Sidqi niku bener amale yae. Wonten elmune cara wong mikir niku wau. Nomor loro dawam, dawam niku wajib istiqomah. Nomor telune ikhlas ngalap ridho wis insyaallah. Mboten usah model-model amalane simpel maca kalimat thayyibah tok. Wis kaya niku nomor loro nek amane yae mung wujud meneng ora aktivitas sing jasad tapi atine tok. Niku sing begitu oleh kula panjenengan beruntung. Ora repot wacana sadawan-dawan tapi macane kalimat rumung la ilaha illallah. Mugi-mugi dipahami. Shalawatu salam kita katurakan dhateng kebunde Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kang selalu kita ajeng-ajeng syafaat dipun benjang dinten kiamat. Ngengingi napa ingkang dipun aturaken dawuhipun Gusti Allah wonten ing dalam Al-Qur'an, qala wa alla istaqamu lamun ta ana saka sira do jejeg. Jejeg niku aja aja kegawa mari nuruti bisikan ing hawa aja. Jejeg niku tegese wujude imane mboten goyah. Jejeg maring Allah aja keseret maring liyane. Nuruti hawa aja. Niki sing pesan wonten tapi hati-hati. Sekecil apapun jangan dijamin niku. Terus saja tuh ngomongan kaya nyok aja ngomong kaya kowe. Yen ngomong kaya kowe sebab kebodohane malah ngapesaken unsur sifate Allah. Unsur sifat sing dimiliki Allah niku wau kuasa oleh
bisa dadosaken wujude wong mau marepe marang Allah sebab pengaruhe wong siji soal iman. Dadi yen panjenengan atawa wong duwe pendapat kaya nyolokan aja ayat itu sebab agak kebodohan ilmu niku kaya-kaya gambarna oleh wong sing kaya apa oleh dikir niku bisa berhasil. Oh ya kudulah sing ilmu ini apa boten wong ilmu ini apa berkadang-kadang angin kaya wong niku Quran tutupkan rapi omongan yang menungsa. Allah Ta'ala ngendika wonten ing dalam Al-Qur'anul Karim bismillahirrahmanirrahim afara'aina man ittakhadha ilahahu hawa delengan ke wong sing oleh netepi amal dasare amal nanggone ilmu ilmune ya bener ya dilakoni tapi mung siji tok masalahe ilmune wis bener dilakoni mung masalah siji apa jerone roe oleh ngamal niku ora genahna ing dalam wujude wong sing oleh ning sejalane Allah mung koyo niku tok niki cara mana delengen kae wong sing nuruti ngamale hawane tegese hawa nafsu. Jadi umpama mulang wong sakit karo wong loro beda. Lagi dipengaruhi banyaknya orang. Ayo niku. Jadi niku panjenengan dipengaruhi apa bae sing sebab oleh bisikan wau sing jero. Niku lah sing dadi sebab rusak ing amal. Lah niki kudu dipahami. Tuh kudu berjuang. Memang niku lah strategi ning setan do rusak amal kita. Oh ya niku. Mulane ngamal kenteng niku Gusti Allah. Niku ngerti kok. Ning setan mboten neram nek wong amale nganti kenteng men. Sebab apa? Kenteng niku mboten dadi jaminan. Tergantung jerone. Mulane diawali pengertian wonten toriko niku sadurunge apa ni amal yae. Niku pasti dibacakan dulu ilahi anta maksudi genana dewi simpan diamal nah apa kuwi sejane ning ngendi. Nah mulane makna oleh dalilullah itu supaya bukan sebatas bacaannya tapi justru keyakinannya untuk diluruskan. Nah mulane ini delenge sepele tapi gampang sing oleh diusak dari setan itu faktor sejak ruh mulanya ukuran ini dilengkan ke orang singa malah apa bayana oleh yang kenteng tapi mau keliru jerone. Nah singa yang itu sebabnya apa? Sebabnya kelemahan itu lho bandingan itu kadang-kadang kepleset soal rusak yang maring hati sebab rusak yang iman. Terus ayat mau ngendikan apa raita manin kawadrina wawa sejane mungkrana kue pengaruh Imam Ghazali itba'ul hawa niku loro sejak wong sebab nuruti hawa dipengaruhi dua unsur apa? Lijam ilman loro tarap oleh akain bada nomor loro lijahin nasi luruh popularitas niki dua unsur sing mempengaruhi wujud wong bisa lurus amale lillah maring Allah niku bisa digeser ayo niku. Jadi ana samane ini itu maring Allah bae wong Allah ngerti kok sebab secara ilmiah hakikate agama berikut susah. Hakikatnya Allah Ta'ala gawe kula panggon enak kaya niku lho. Kaya niku. Sebab apa memang jaminane mau teng Quran. Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum. Wong sing ana imane uripe tenang, wis ngerti kan Allah. Tapi syaratnya tenange dadi wong urip ana imane. Lho kok kaya kowe logikane, lha wong iman maring Allah duwe Allah kok super. Oh iya itu
Memang sih dia mau apa sih cuk, sih gak berurip, sih gak mati. Pangan apa baik kabeh Allah wis siap nanggung pangane kita. Lho kok sesuk gerik niku logika jalan pikirane niku koyo niku. Kita itu enggak usah berpikir macam-macam. Wis ana kabeh nggo kula panjenengan. Darane kok sapas iki. Nggo kita. Jadi apa basic oleh Gusti Allah tujuannya gawe guru panjenengan niku la wau orang kaya gawe makhluk riyane. Nah, mulane wau laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadna wa ajbala safilina illa alladziina amanu wa 'amilu shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Allah Ta'ala niku gerak gawe kulupankan bentuk manusia yang begitu indah baik ayat itu. Tapi sawise Allah Ta'ala gawe manusia sak bagus-bagusnya makhluk dibanding karo liyane lan kamaring wis kaya niku Allah Ta'ala balekna sak mono mulyane manusia digawe ning Allah tapi sumaradatna wa asfala safilin sabalike sawise Allah Ta'ala ngulwe mulno iki gawe manusia mulia tapi dadi ina sing inane ngruwi setan. Makhluk sing paling ina setan tapi anak wong sing ngumpuli setan siapa? Manusia. Ya sebab diwen utek diwen pikiran apa baik supaya ora ina tapi kok ora gelem lan iki ya setan memang wis dari sononya. Ayo niku. Dan niku mulane paman wonten lewat tambih dadi sebab oleh kula panjenengan supaya bener-bener zikir sing kula panjenengan tambih merupakan suatu jalan yang paling efektif. Wong niku jaminane Quran. Nah, pun yen oleh ngamal zikir kaya wau bentuk sing kula amalaken niki panjenengan proses supaya disering di sering dimutola'ah ya lukunya amalnya mung loro simpel la ilaha karo zikir ismu zat Allah Allah wong zikir kalimat la ilaha illallah ningali teng Quran menurut pangandikane para ulama-ulama tarekat kowe wiridane jasan kowe wiridane iya maksuden apa baik labene wong buahe wong zikir kalimat thayyibah kebutuhan yang jasad kowe dicukupi dari Allah. Amin. Kebutuhan yang jasad ayo niku mulane ngendikane pengesaan bagi para murid-muridnya atau ikhwan-ikhwan prioritas pertama itu zikir jahar yang kula panjenengan amalakan diprioritaskan sebab nuwun sewu nek kalau pangan ningali makom tingkatan kita esih perlu oleh wasilah kira-kira agar sampai ngelih sembahyangnya ngelih primen tinggal-tinggal bos jalur kasih bareng orang dosa kok jadi bareng ini udah di lantaran orang haram oleh oh yuk ikutin yang bangun lelah ngomong bakar apik ya oleh. Jadi ini kalau gambarkan cara bentuk omongan bebas orang gawe susah mari kula panjenengan. Primen men wong kaya kowe hasile lah niku wau imane dhisik. Kaya niku. Primen men imane kuat lah niku zikir. Jadi kepentingan niku jaminane wong zikir jahar cara ning ngale wonten dipun Al-Qur'an wa huwa allazi istaqama 'ala thariqatil asfina wa 'ala badah. Ngambah dalan jejege mari Allah ukurane niku sebab roe. Dadi yen panjenengan madhepe mari Allah so bolak-balik kula elingaken. Madhepe mari Allah mulai takbiratul ihram mati salam. Kuwi liyane ora geser. Gesereng roh niku wau begitu maca Fatihah kleop jebule berwatusan ewu. Geser, geseran ini sering jeleng beli duit nang membayang sering kelebu narana gue ini gawe anek setan
bisa nek kaya kowe nek nek wong condong ae si mono sira. Mulane untuk mengantisipasi petunjuke Kanjeng Nabi oleh zikir dasare Quran. Kudu oleh zikir bener ben ngakune iman niku bisa nancep nang sak jero ning roh. Hingga teknis secara oleh ngerasakna oleh wong mandele maring Allah rohe waktu zikir niku dirasakna. Yen muni rasa kowe dudu ucapan berarti jero. Primen prakteke waktu ngucap pelak niku awit oleh ngucap dirasakna awit sing sore udel. Lah niki kan rasane jero. Niki dilenge sepele tapi dipraktekna ya Allah Gusti. Ora semudah kaya elune diwaca gampang tapi dipraktekna angel. Seki kula koreksi ning awake masing-masing. Ngrasakna zikir sing bener satu sawit dak lima wis bisa. Bisane ping pira? Maksudnya kalau tak konek itu kalau lagi paham nah mau dikir suhu mana nasi mau tungkau yang mau dikir gue dino ya cuk bagus tarpu nono apa lagi kudu aja bongke Quran tenang yang bong tenang niku sebab anak imannya ditutup ini duit duit pengaruh lah gak nang wong sing anak imannya walaupun sama duit pirang-pirang miliar orang dipengaruhi duit orang bisa digawap orang berangkas yang ngintil kok niku jadi ini kalau pangan mikir-mikir wong iman wong sing dijanjak nadani Allah inna ibadi laisa laka alaihim sultana wis wong sing dipun anggap inilah ikilai wong sing dadi ibadi kawula wong sing wis diakoni dening Allah ibadullah kawulane Allah niki nek wis Allah Taala ngaku inna ibadi niki makome wis wali wali niku dianggep dening Gusti Allah wong sing makome wis dadi kawulane Allah ibadullah kaya niku. Lah saiki nyong panjenengan wis kawulane Allah Abdullah atau Abdurrubi. Abdurrubi apa sih? Ya, kawulane rupiah. Ayo, wis kawulane duit apa kawulane Allah? Ya. Wah. Ngawulane Allah kok bener loyalitase. Lah aja liyane mulane mau diundang wong sing enak ibadi mau kowe kowe Qur'ane ya Allah haufun alaihim wa lahum yahzanun tidak geser hatinya kekhawatiran hidup ora tau wedi sehingga hanya Allah yang ditakuti lan ora tau susah lah nyong pandengan esin duwe susah beli wedi sih wedi apa lah khaufun alaihim wa lahum yahzanun ora wedi ora susah berwong imane ana perjalanan semenjak sekarang sampai nanti berjumpa kehadir Allah liqa rabbali amalan sholihah niki memang bener-bener genah sing diamba sehingga wong kalimat ta ilallah sing wis do ngalap kene gurune sohi kowe mau iso dadi sebab pembuka fata alaihi babul qurbi buka ning roe nggo wong marek maring Allah ngambahi dalan bener mulane kudu ngaji anger ora ngaji wah dadi jambalan yang setan ontor nyo ustaz kene iki on aja kowe setan juga niku wah apa maneh kaya kita wong nabi-nabi pe dikitil setan tapi mereka itu direksa namine maksum lah kita pan hadir namane niku mulane kudu difahami aja nganti kula pangan kejedak apa sing mau ngendikane ing Al-Qur'an ya meyek kebatasan sampai kelalen lah
riwayat-riwayat kong belajar nang ilmu thariqah niku memang ya Allah Gusti. Cara kiai-kiai tua beti khawatirna. Ya, bukan ora paham sebab dene wong mau amalia ora kaya syariat mempengaruhi rusak orang gawe iman bisa berbahaya. Niku. Mulane kula kudu pahami wong sing dadi sebab koyo niku wau bisikan dari dalam sing ora dingerteni. Nyoba takon sampean wis ngerti setan lho sih? Wis tau ketemu setan mboten? Untune sedang ngapun. Setan tekanan niku ora kaya kula pangan sebab jismun latif. Weru-weru nang jero manggon telak-telak wae. Sehingga unsur-unsur oleh setan kerja niki pun mboten repot. Mulane kudu berpaham oleh kula pangan hati-hati. Niku sing tersirat turun tambah hati-hati. Lebih baik buktikan amal soleh yang muncul dari hati yang suci. Bisa kayak apa beli dilakukan sih? Angger pengaman pikir hati suci apa pikir lo ngomong apa? Apa sih anak pertimbangan dia? Niku mboten nate dibahas. Jadi seakan-akan kita itu apa bae sing dilakoni mboten nate mlebu teng ati. Ya. Niku wasiat Allah Akbar niku kudu diperhatikan. Aja disepelekan. Wis amalane panjenengan bersyukur wau Allahu azza wa jalla yuhibbul muttaqin al muhsin asabirin. Kuwi wong sing dipilih dari Allah sebab dene wong telu wong sing muttaqin muhsinin wong sing sabar oleh kelakuane hukume Allah disenengi dari Allah. Lah kok anggere ana wong sing pandadi batire wong sing disenengi Allah lagi Allah ngiring wong piye lagi sampai bersyukur. Allah ader kok wong kaya kowe ora mulane tegere kumpul sebat wong sing oleh atine pandi bareng akan uripe lan matine jeneng kene kowe roe wis digiring dening Allah kae lho wong e delenge tak sepele tapi roh niku siji ya sifatu habato siji karo liyane enten rangkeane mulane ana siji riwayat perjalanan rohani seorang murid kepada guru sing ditangi si mung siji tok dudu ora bisa ngamale bukan ora diakoni guru wis ketok nangise nyoban takon sampean sing mbadiran apa wis pinter ya diperdot karo guru tau kuatir boleh Allah sebab kaitannya apa sih? Sebab kaitannya waktu ditangki dibundeli tep lah niku lah niki sing ngrengket oleh kula panjenengan ing Kanjeng Nabi la ilallah sing sebab gurune sohe kowe kaya kaya kowe Allah angel go mandel angel sehingga kaitan sing koyo niku wau hadis ngenjengka tuba liman rohani wa amanah sebab ketika tilkan ikatannya ikatan tauhid tentu ikatan duit ini yang mengantarkan roh kulupan onan imane nikilah sebab dene masuk ke sor mboten nopo mboten ilmu ilmune ora orang kaya kowe nang Gusti Allah orang ngendi ka bahwa ilmu lil musallin ora kawen go wong sing sem kaya wis bayang kok malah ora kawen mbayangi bener ilmune wis bener kabeh apa bae wajib sing 13 sing dilakoni si urung bener jerone sejane ning ngendi kowe kaya ngono. Lah niki sing angel. Sebab niku tentu hake gurune, hake Allah. Gurune ta wis nuturi sing ikhlas pesenan apa wae nang kabeh tapi setane. Dadi guru ora bisa nuduna teori neto sebab niku hake Allah udan. Oh ya yang benar paham kaya niku bisa preset menjenengan. Darani hebat, ayo kowe ora.
dadi tangisan siji mung koyo niku la waus tunggaling perkawis sing kula pangkainane nang hati tuwa liman rohani wa amana dipegjak wong sing weruh maring ingsun-ingsun Kanjeng Nabi wa tuwa liman rohaman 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 rohani wong mursi weruh karo wong sing weruh karo wong sing weruh sapa mursi. Lah niki sebab apa mursyid dijamin dening hadis niki sebab orang mungkin sejen karo syariat agar bisa diulang nauling tapi yang ngisi tauhid nalki kudu oleh jin. Lah niki sing nangri kudu dadi masalah yen ilmu nang syariat ora dijine ora paham bapati sebali uandi walau ayatan sampaikan ngartine sa ayat sampaikan sa ayat walaupun tidak seizin guru malah wajiban tapi yang mau nangkit boten beslin sehingga merupakan merupakan wong sing dadi wakil wakile anin Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sebut naibun dadi mursyid niku nawaibu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dadi naib sing makili sing menulungi wong mau perintah Allah ning Kanjeng Nabi diturunna sebab nate ditangkakaken kalian para sahabat sebab barang temurun ayat wau sing masalah tegese iman niku wau kuatiraken para sahabat maring zaman sing ora weruh maring Nabi lah primen to lah niku Allah taala nuduhaken karo Kanjeng Nabi main madan tuba liman rohani wa amanabi wa tuba liman rohaman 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 rohani wa amanabi lan wong sing weruh karo wong sing weruh siapa? Lah niku guru torekot dia formalnya itu tadi jaminan hadis wong sing weruh karo wong sing weruh ya kalau kita weruh karo Kanjeng weruh karo apa no wong sing weruh maring apa sepuh apa nganti tekan weruh Kanjeng sing nganti tekan maring sobat tali sebab sisi lain kita nang sobat tali sing weruh ta sobat tali lagi nyong dihukumi ning Kanjeng Nabi weruh Kanjeng Nabi kaya kuwi. Walaupun syara syariat ora weruh tapi atine orang yang tahu sebab jare sobat tali wong sing weruh Kanjeng Nabi. Wega ya kowe. Lah niku lah gambarane kaya niku mulane mboten sembarangan wong sing nangkin wal aqdu an sayyidin sahih. Karena ini suatu kelebihan nilai daripada wahama nabi. Wa inna lahu yusiluka ilaih. Sebab yang demikian itu kamu menghasilkan untuk sampai kepada Rasul, untuk sampai kepada Allah. Itulah sebabnya kaya niku. Niki sing wau kula panjenengan perlu dipahami to dan tampi yen wis paham oleh zikir kula panjenengan bener e aja nganti rantas hubungan rohani ning kita anggere rantas berbahaya wah buru-buru kecepretan ya akhire aya riwayat murid e Syekh Hasan Basri sing namine Abu Amar nggal wengi nang swarga jebule malah nang kandang babi wis niku mulane kudu hati-hati sehingga bimbingan yang semacam itu oleh kula panjenengan kepengarep-arep dilakoni insyaallah dadi sebab apa wow keberkahane urip maupun benjang kontur wonten ngarsane Allah bentuk kunci yaitu kalimat thayyibah jadi orang mau cukup oleh kula panjenengan mau ngomong wis takin tapi jaminane anak kaya niku sebab dikhawatirkan enten esi pengertian sing kliru asal ustalke ya wis durung bobote niku sebab apa kaya niku lah mulane ngati-ati sehingga strategi oleh bimbingan karo murid sing jenenge torekot kita kenang apa wujud oleh kula panjenengan niku sebab mursyid-mursyid katae bimbing ya carane dewek-dewek mulane aktivitas kegiatan kaya niku jane
niku konsekuensine awit jamare Kanjeng Nabi dekor baike nang Kanjeng Nabi. Tapi buru-buru dekor ya nglebrak wae ning Kanjeng Nabi cara jaman biyen. Kok digawe meneh ora kaya kepinganya. Niku lho gambarane mulane insyaallah dengan cara strategi singgoyo niku monggo ditingkatkan supaya mempengaruhi daripada nilai neng tauhid sekaligus mempengaruhi kehidupan menjadikan wujudan mangi. Allahumma amin. Terpapar benten. Allahumma fitrah. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.